Sinareng Sa Titi Laras. Gotong royong nyambut gawe ya mas cenarku nang ukuran bener pinola wanita pokinarya labuh semoga kesampun nampi kertundangan utawi tondo beksa cilik ratane para jingkar saking titi panggan tepus wonten tondo beksa sing sayo mas sing rukun genes dawa-dawa ya mas jajari belum rada tekalopo tanpa mundur meramasa angkara murka tenan ora mung guyon sing sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe jene ya iso dawa-dawa iso ning moh ya mas sampun jangkep nyata wajene wis tangguh nang larasus cuma wis kumelaring budaya jalma kang cinandra karawitan abaro kembang itu sanggung laras wis cuma wis gumelare budaya jalma kang cinandra karawitan barung kembang itu hanya gai ternyata hamba seni ayo kanca aja kempo ati no
di sekolah ke menyang cepu sone gede dadi yo guru manis copi jenong nangis dadi bocah sing wajib pinter maca lan pinter nulis aku seneng sepede sayang sidik berkoni bolong kowe seneng karo sirene sayang sidik bojone wong ijo kadang tela kadang tela dibumbu kume duwe bojo aja golek liya muda rusak rumah tanggane anak wedok wedok dhewe tak sekolah ke menyang jaman sone gede dadi lurah sepur kidul sing macar me bali ngalor sepur kosongan ya wis kumpul aja rame-rame iku ngono barang colongan dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati nyuwun sewu lagune wajib Pak Ji kapilut Joko Tuwa karek aku junggrang kok terus oke ya ada batasannya ya Bapak ya. kaya rapi samungkasi saben pati tansah anggo ati nanging aku wedi bloko pungkasane temah loro tresno mas saya Whiskey
Jaga tua ngalor ngidul ngetan ngulon dadi cerita saben lamar ditampe para wanita Senin Kemis poso tansah tak lakoni buat apa pengen jang payu rapi apa pancen durung teko jodohku nglamar itu perawan rondo padha mlayu ya Gusti mirakno tangisku iki boten kiat urip jenere nawengi yo Gusti welasono awak iki umur pun kathah jodoh kula wonten pundi ya dewa lah tumetes nyendal dada jaga tua pengen ing karepa lakrama yo bapak kula pengen momong anak yo si ibu wonten